Monggo. Cek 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 cek. Bintang permata nyampur sari le. Asik. Tumuju wonten sasana kepanggungan panjenengan Bapak Swarga putra-putri kinasih semoga ibu lakon dewannya Mbah Putri Jirangkong kebatan para sepuh kinisa paji sapuh kasundunga pawujudipun kebatan warga Bapak Swardi anggenipun Malakraman putra kinasih ingkang sulih nunggih Lailatul Nikmah dalah Bagus Muhammad Alfi Sahri Wilusung dalu Bapak niki wonten Mbak Nita ingkang mangarsani lampahing tumplek punjen Pak Suwan nggih. Semoga Kang Mas Tahar wonten arum manis. Kadhe hamiwiti bismillahirrahmanirrahim. Bapak Suwar kalih putra kinasih sedaya ingkang menawa saged mangke muter ndonga nggih Pak nggih kagem putrane lan keluarga. Sampun katata pabarisaning sap-sapan bergot kadya Suba Manggala ingkang mangarsani lampah tumplak pujen panjenenganipun warga Bapak Swardi dalah Ibu Maryatun Swardi putra putri kinasih sampun kamlakraman minangka palakraman putra kinasih ngapitasan boten ateges kasih sabudayanipun berbagai syarat sarana ingkang samudaya sinengker ing tanah Jawi mliginipun kita nembang Jawi Tengah iya kanthi syarat sarana uteran tinggal uteran kadya putri Pandhawa Jawi sambung monggo Bapak teng ajeng mriku. Yuk. Mas beksa Mas, monggo beksa. Sampun jangkep uteran kaping 3 siget santawis sedaya putra kinasih saged lelenggahan ingkang bapa dalah Mbah Putri ingkang paring punapa ingkang dados syarat saranipun tumplak punjen menika wonten daharan
sekel redin unjukan tirta wening ugi pisang raja. Pak Min Dalem neka kaujukan tirta wening minangka saracananipun tansah pirayungan berkahing Gusti Ngamo Kawasa pinawarang slamet wilujeng tinebihna saking sanes kara bebaya singkir saking keluarganipun Bapa Suwardi sak keluarga kanton slamet wilujeng rezekine malimpah-limpah ruwah. Nah ndangak sithik neka Pak Suwan nggih diparingi unjukan to Mbah. Wah niki ngunjuk dhewe sak blenger Pak jenengan Pak. Nggih. Klok. Kang Yono Dalem. wonten sing mastani menika adicara tumplak onjen. Nggih. Nek daerah kidulan Nggih. wonten ingkang mastani dundum kaya. Dundum toya. Kaya napa toya? Kaya. Kaya dundum kaya niki dahar kembul niki sesarengan ingkang kadahar sekul redin nika sekul petak kalih endhog Pak nggih. Leres. Nah, niku didahar sareng-sareng seneng niki nek wong tuwa anake padha mangan wareg ki seneng mung ngingeti tok paribasan ki bapak lesu wong tuwa lesu anak nek wareg Lah ya seneng rasane. Nah, nggih. Sing dianti-anti iki Napa? ora mangane ora ngombene. Napane Kantonge. buntelane nika nggih. Lah Nek buntelan. Nah. Ketoke kok mongkok isine ndak pira. Oh niku masamune sakmono niku gedhe. Aja didelok cilik gedene Nominale gedhe, regane gedhe Pak. Apa iku sertifikat? Iku mono sertifikat. Mujudake kasih sayang orang tua terhadap nah, anak. alhamdulillah nika sampun kaparingan buntelan nika kagem sanguning bebrayan putra kinasih Bapa Suwardi sak keluarga sampun kaparingan dadaharan unjukan sampun nika pisang raja. Gedang raja uripe kaya raja. Gedang ki ateges digadang-gadang. Nggih. Raja ki urip sing mulya. Amin. Muga-muga pinunjul derajate Derajate. apa kang dadi cita-citane dongane wong tuwa kaijabahan anake seneng kabeh bahagia ora kurang apa-apa wis pokoke sumingkir sengkolane Murah sandang murah pangan sing dijaluk. Nggih. Ugi nderek ndedonga Mas Yono. Nggih. Lumeber tangga tepale ingkang sami ndereke lelekan didongakno muga-muga wong sak pengkol ki do waras wiris. Amin. Do sugih kabeh wong sak pengkol ora kekurangan napa wae. Amin Allahumma. Amin. Amin. Nah, amin. Cocok. Pak Suwar mboten donga-donga niki Pak. Mbok menawi wonten Kedik kagem putrane mbok menawi monggo, Bapak. Ajeng pengin donga napa dipun peringke putrane dalah diseseni sedaya warga Bengkol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrafil anbiya'i wal mursalin wa uliya'i wa syuhada'i wa sholihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'il amilin bihin yaudin fisabilillahi rabbil alamin amma ba'du. Para sesepuh lan pitesepuh tansah kita muliaken. Para warga kula saged bahagia, Amin. saged ngerbaka paringana rezeki ingkang barokah, Amin. paringana seger kewarasan, selamat Amin. dunya, selamat akhirate. Amin. Paringana gangsar padang sandang pangan ingkang sae padosa dadosa cita-cita ingkang kita tempuhi. Amin. Matur nuwun. Amin. Matur suwun Bapak Suwar dipun sekseni sedaya ingkang sami Amin, rawuh amin, ya langkung-langkung. Rabbal alamin. Dumateng warga Bengkol Pak Min nggih. Nggih. Sedya tumplek blek teng ndi teng daleme Pak Suwar Pak Suwar. nyekseni nikahake putra putrine nika ingkang badhe palakrama ingkang katemben kaijabakan Mbak Yu Lailatul Nikmah dalah Mas Muhammad Nggih. Alfi Syahri. Sari nggih. Jebul Pak Suwar pinter tanduk menawa ning kene dadi mudin menawa. Oh, Pak Suwar iki dongane akeh lho, Pak. Nggih. Iki ngajine ning ndi ngaji? Nggih. Angger ana pengajian mara.
Cak Yono, Dalam. menika kadosipun sampun cekap adicara tumplak onjen pramila kita tutup sayan kanthi sholawat. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billah amma ba'dah. Nuwun kula nuwun. Lumintune Syekh wilasaning Gusti Kang Maha welas wasetan saka jiwa. Kasalira warading kula panjenengan sedaya ingkang sami rawuh. Dumateng panjenenganipun para pepundhen, para sepuh pinisepuh ingkang handum hamestuti dumateng paprengkautaman. Para pangemban-pangembating praja, satiyane negari pinangka pandam-pandhawa kalodhasengan sinuba ing pahormatan. Dumateng panjenenganipun para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sembahing kitab suci pinangka kibrating manambah mring Gusti Kang Maha Kawasa. Bapak saha Ibu, dumateng panjenenganipun aji sepuh Bapak Kepala Desa, perangkat desa RT RW ingkang tansah rawuh, ingkang paring kaizinan sinareng kadang-kadang bintang permata nyampur sari ing dalu punika rawuh dalemipun Bapak Swardi Dalah Ibu Mariatun Swardi anggenipun malakraman putra kinasih ingkang sulih Nimas Ayu Lailatul Nikmah Dalah Muhammad Alfi Sahri. Mugi-mugi dados keluarga ingkang bagya mulya sakinah mawaddah warahmah tansah pinayungan berkahing Gusti ingkang Maha Kawasa. Para rawuh ingkang minulya, senan kalian kanca-kanca panjak senggong ingkang rawuh saking laladan Blora Mustika. Saking Pengkol Pak nika bintang permata. Bose Pengkol. Nggih. Dalu menika menghadirkan setunggal kalih 3 sekawan artis topnya Jawa Tengah Indonesia. MC-ne telu. Menika bose to. Nggih. Oh, bari kaya aku ndek enom. Saiki ne wis remuk. Dipun Kakek. tanjake setunggal buku setunggal nggih Mas Tahir nggih. Cocok. Saderengipun kapijelaken sedaya para waranggana memuji marang Gusti Kang Maha Kawasa ingkang sampun ambabar kawilujengan kabagas kewarasan satemah saged rawuh silaturahmi ingkang tansah pikantuk kanugrahaning mugi. Ing dalu punika adicara nyampur sari bintang permata gancar samudayanipun tinebana saking sanes-kara kawilujengan kabas kewarasan katampi sedaya ingkang sami rawuh sinareng bintang permata nyampur sari. Sumangga Pak Min sambar cenajake Urut menika artis ingkang rawuh saking Jawa Timur. iya Penyanyi kondang kolo-kompo. Isih prawan kinyis-kinyis. ginyis ra tau didepek. Katemben nembe sanawi kelas kalih. Sapa kuwi Pak Min? Sinten toh menika? Lho. Dereken jengkar sawanipun diajak Ayo. Elsa Safara Bintang permata nyampur sari. Yo. Kenalan karo penyanyi. Aku bagian ngarep mau sampean sebagian ini. Iki jane gak padha pisah-pisah ki kene iki. Iya, nyawang wong ayu aku kok kono tumbuk karo ndek ya ora kepenak. Wedi nek tom-tomen apa piye? Iya. Elsa pripun kabare Cahayu? Alhamdulillah sehat. Dari rumah jam berapa sayang? Dari rumah jam 6 tadi, jam 5 tadi. Wih, berngasar petit. Heeh. Mangkat kuatir kari. Kamu malam hari ini cantik sekali sayang. Oh, masa. Satu kata untuk kamu. Apa? I love you. I love you too. Wes dong. tahu ya. Kamu enggak I love you juga? Aku enggak kemarin remuk kaya Pak Min kaken kanu penyanyi. Iya. Sak lajengipun Nggih. menika pesinden kondang saking Pati Bumi Minatani. Sopo kuwi Pak Min? Kok penasaran lho.
Katemben nembe SMA kelas kalih SMA Juwono. Mesti wayu iki Pak Men. Ijen nom mesti ya. Alah mula ya ijen jos. Urung metu untune Pak. Sinten toh menika? Sapa kuwi Pak Men? Ndherekaken jengkar diajeng Anita karo Lina Jem Bintang Permata campur sari. Sugeng dalu Kang Mas berdua. Nggih, sugeng dalu. Kang Mas bertiga melan ya. Oh iya bertiga. Bos. Pak Men, Mbak Nita, Nggih. pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Melekan ning kene pengkol antawisipun ngantos mangke jam kalih. alhamdulillah. Menapa menika? Soale iki duwe uni sing digawe. Sok kapan aku nek mantu anakku wedok sing ayu-ayu dhewe bakal tak tanggapno campur sari sewengi muput nutuk ngantek subuh. Bintang Permata nyampur sari. Iki penyanyine lambene nganti doer. Ya ora masalah toh. Penting wani regane. Nggih, Ngono. sukses untuk Mbak Nita. Nggih, Malam matur hari ini suwun. kamu juga cantik sekali. Terima kasih. Dandanan pas. Nggih. Cara wong masak ki ora kasinen ya ora kepedesen, pokoke cocok galicok, dipandang ki sedep. Ngono. Modus. Ning ora tau mbok jak. Makane ngalem ning kene tok gak tau dijak. Lah iya, kapokmu kapan? Senengane kok sinden bloro. Lah iya, bener Mbak. Nah, Tos Mbak, aku lah ora tau dijak. Iki rencanane ora nganggo sinden ndoro. terus Septiananta iki wis tuku sanggul, wis Terus? tuku kebaya, Gopo? telung setel. Gopo? gua apa? Arep daftar dadi sinden ini. Disewakno. Nggih, sukses untuk Mbak Nita. Nggih, Salajengipun menika pesinden saking Ndi Mbak Omah? Ndi, ayo, Jeneng sapa? Sapa Pak Men? Menika piantun saking Pati Bumi Minatani. Jenenge sapa? Alhamdulillah gampang urusan guri. Kandhane kok. Pati Bumi Minatani tepatipun Sortretek Juwono. Ngawur ae. Iku ora sing 50.000 gelem kuwi. Tesih sekolah menika sanawi kelas kalih sanawi Sanawi kok Trangkil. terus. Sinten toh menika? Ndherekaken jengkar sawanipun diajeng sapa mang jenenge? Fitri Fitri Bintang Iya. Permata nyampur sari. Sari. Iya. Iki Sugeng dalu Mbak Fitri. Wilujeng dalu Kang Mas. Cantik sekali malam hari ini. Wanek wakeh yo Mas. Iya, Nah. cocok Iki artisnya. kira-kira sing tak pilih sing endi yo Mas? Lho kanton jenengan. Kowe nek kepengin mulya uripem swarga panggonan, mila wong lanang sing duwe ciri-ciri sebagai berikut. Siji, Apa? wajahe glowing. Glowing? Loro, Loro? wetenge gendut. Kowe nek kepengin ayem tentrem ora kagetan ora ndredekan, Iya Mas. milih wong sing rada kuru-kuru ning sehat. Wong kuru mbok pilih. Duh, Ora ana tantangane blas nek wong kuru. wong kuru iku tanggung jawabnya gede. Beda karo wong lemu ora tanggung jawab mangan dipek dhewe. Ketoke pilihane kok wangel ngene ya Mas Heeh. ya. Wong lanang kok sok kapan ana wong lanang wetenge gendut, iku mertandakno uripe mulya. Duwike akeh, utang ora patek duwe, bojone ayu, biasane ngono. Biasane nek ngono bojone ngenes gering ndak mati. Ketoke iki tamuku ndek winginane ya. Heeh. Mas Indra iya to Mas? Sing pundi kula kok supe? Lho, lah bar kok ngisor jatinan. Ah, ning isor tretek leres. Lah kok Tretek lali? Jiwono kok lali sampean to. Lah kok dadak lali ya. Malah sarungku kari ning kono.
Ayo kari siji Pak Min. Nggih. Iki penyanyi dangdut ngundange ya kaya Palapa, kaya dangdut Adela, kaya dangdut kono-kono kae. Undang Mas, undang Mas. Undang, Oke Mas. baik saudara yang berbahagia. Iya. Malam hari ini kehadiran artisnya dari kawasan Rembang, Jawa Tengah, Indonesia. Sinten menika? Siapa dia kalau bukan? Siapa Pak jenenge kelali? Septi A Nanta Bintang Permata Nyampur Sari. Yo. Sugeng dalu Mbak Septi. Sugeng dalu. Setelah sekian lamanya kita tak jumpa. Iya, pirang Wabi. pendak. Hmm. Pirang pendak. Sekitar ono 3 pendak lah. Telung pendak. Ya ora tau dijopo ya Mbak nggih. Apa job-jobane angel. Tanggalan 30 bunderan kabeh. Endi to? Ora nganti kok. Ora nganti. Oke Septi, sugeng dalu, sehat selalu Cahayu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saklajengipun Heeh. menika kembar aku ndek enom persis. Kabeh-kabeh mau 11 kembari. 12. Nek wong ganteng senane kok dikembari. Bose Ijen num, ijen Isih cilik, num. barik glowing iso Barik. golek dhuwit dadi bos. dadi bos. Ngene iki lho, ijek nom-noman sing sukses. Nek barilah cung nek golek bojo aja penyanyi, Heeh. aja sinden, Heeh. ngenes urip Mari sampean kontong-kontong kok bojomu golek dhuwit. golek tanggane dhewe syukur-syukur alhamdulillah. Sinten toh menika ndherekaken jengkar Kang Mas Farhan Bintang Aditya. Permata. Yo. Menika setunggal kalih 3 sekawan artis ingkang kula beto dalu punika ugi nderek tetepangan kula ingkang sudi mastani Mas Jemblung MC Desa sing ora patek ontra ya ora patek pokro ugi wonten Kula Mas ingkang dipun Iyono wastani Jambu alas leres ingkang mijil saking Jepang. nggih. Sumangga sedaya kemawon kula aturi nderekake ngantos titipurnaning pagelaran jeneng kalian Bintang Permata Nyampur Sari. Yo. Bintang Permata Nyampur Sari. AJ Audio. Ruwet Vision Production.
Sembah nuwun. Sinareng kadang-kadang bintang permata nyampur sari Aji Audio. Diparingi langsungan lho. Yuk. Sanane kancane
ada Denok. Ada yang namanya Denok di sini. Mau nyanyi bareng? Sayangku sing ayu dhewe purun napa bakal tak usahake ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenan aja kuwatir sayangku ning kowe ra bisa disetir ora bakal luntur ora bakal mentir bungahku tembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangismu ora bakal cukup latan mangsi mukiri indah ayumu kaya widodari mungkin iso antek ewunan lagu nyaritake gedene rasa sayangku sing tenang aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal mentir Yu Bintang Permata Campur Sari Ruwet juga ada Aceh Sekti Ananta. Bungahku tembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangismu iya ora bakal cukup latan mangsi kukiri indah ayumu kaya widodari mungkin iso antek ewunan lagu nyaritake gedene rasa sayangku sing tenang aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal mentir kembali spesial untuk bapak ibu tamu dengan semuanya yang di depan Yu Bintang Permata Campur Sari Bungah asam
Permata Nayuk gara-gara Pak Min
sembah nuwun. Nggih, nggih Mbah Kong. Siang pantoro ratri mong eling manis ing ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Lasmi. Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi upayane datang balen janji sedaya mati terima kasih. Wong bagas antep narasa timbul tresnaku tulus jroning kalbu senadyan nyawa loncat saka raka wis tresna rabi sani Bintang Permata Campur Sari. Setiaku bisa handuweni marang sang Hyang Lasmi. Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi upayane datang balen janji supaya mati
Tambah jambu alas, Pak. Siramu gak pegel teman, gak jajal sirai mubeng. Iya. Iya. Iku dulure sampean? Hah? Dulure sampean? Gak bedino nek ana ngene iki sing ngancani ya Oh Man. alah. Kenal lo iki Mas Man. Siap, iya cium Wis, sampeyan bareng. jauh. Menggoda dia. Loh, kok duduk? Belum Gak, selesai. engko nek enek Belum musiknya selesai. muni dhek ya tetep Iya, di sini goyang. aja. Goyang lagi ya. Jangan duduk. Man iki pacarem ya Man? Gak. Gak, lah kok gak gini? Ah, ngono golekne lho, Mas. Berarti selerane Man iki tinggi tenan Oh, lho. tinggi Selera sekali. ngene iki kok iso moh. Masa daya aku kurang ayu toh, Mas? Ora Ora ayu lho, Mas. kurang tinggi sampean iku. Jajal nyanyine ayo. Kelingan manis asem Jura kelingan ramah kemulune tresno lan kasih sayangi arep atiku pengen dadi bojone Sabari Kendor Walas aku lite ijo sing digagas wis duwe bojo ada kula ada semut turu rondo aja direbut Sumpah ning batin yen kula tidak dikawin
wis duwe bojo kelingan manis aseme jurang kelingan ramang kemuyune tresno lan kasih kasih sayange karep atiku pengen dadi jodohne. Terima kasih. Man ngono lah iku wonge sopan. Iya. Nek bar joget ya iso sungkem barang matur nuwun nggih Mas Man.
matur sembah nuwun. Sasat ora bisa lali, esok awan bengi tansah beda ati. Sasat ora bisa lali, esok awan bengi tansah beda ati.
Jek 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 jek. Ya. Bintang permatanya Mursari. Asik. Mbak Nita, Halo Kang Mas. jajal iki lagune, wong lagu tok rondo kepling ya. Muga-muga lancar. Amin. Ayo joget neng kene. Rene sirahe. Oh. Ayo Mas. Tindak pundi cah ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi Ketekan duwe tok Mas. dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Kerasan Mas alias kebetulan. nek ngono Lanjane kata rada kabelan. Yen purun Mas enggal-enggal rencani tekan omah amake kula opai. opae apa to Mbak Nita Sak jalukku Mas. ngono kan pilih ya Lan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan Ampun kalau Mas sampeyan ampun kuciwa kula rada anyaran iki kalunga. awan-awan lunga blonjo neng pasar pae
Monggo. Cek cek.